Awali pagi harimu dengan sarapan. Selamat pagi sedulur semua. Selamat hari Senin. Jangan lupa sarapan untuk seluruh kegiatan yang akan dilaksanakan hari ini. Sedulur semua, kegiatan Senin pagiku hari ini adalah babat in the pocungan bersama Kang Masku. Yo, hari iki kegiatannya mau babat, mau ngresiki alas sing ning daerah Pocungan. Lah iki sadurunge babat yo diawiti kanthi sarapan. Sarapanku esuk iki lemet sedulur semua. Iki gayan dhewe jan jos mantap. Empuk lah kae nyuding-nyuding kan duduhne. Kalau kan wis ngerti babati kengke lho ya. Sedulur semua opo hari ini pagi ini sarapan nih. Share yo ning komentar. Lah kayak mak bedunduk lagi aktivitasnya ya iki jenenge ngene iki sadap alias ngenyarne. Lah ngene iki penggaweane sambi ale wong iki tanrios tani kegiatan liyane ya iku sadap alias ngenyarne tlutuh pines. Lah iki ning gone sedulur semua eneng ora kegiatan ngene iki jenenge sadap lah ning kene. Lah iki areae kaya ngene iki. Lah sinambi sadap ngenteni sadap ngenyarne ya sing jelas aku babat golek pakan no. Ya kegiatan utamanya apa meneh lak ra kuwi ya. Hati sedulur semua, biasanya wong daerah ning nggonku ki selain bertani, tani, ya iku biasanya duwe kegiatan sampingan mesti duwe open-open, ora ketang wedhus utawa sapi. Lah ngene iki sing tak babati ngene iki dienggo pakan sapi. Selain open-open, kegiatane wong ning daerah sekitarku kuwi biasanya sadap alias ngenyarni kaya sini video mang. Lah kuwi biasanya bodo sadap alias ngenyarne tlutuh pines. Lah kuwi mengko disetorni neng perhutani. Biasane sewulan kuwi setor ping pindho ning awal bulan karo ning akhir bulan. Dadi sing duwe area-area sadapan ngono biasanya disetorni rono kuwi. Dadi kegiatane ya wis ngono kuwi bolo lak ning desa.